Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing anak-anak soleh kelas gangsal. Alhamdulillahirabbil alamin. Ing dinten menika pinanggih malih kalian ustazah arep sinau basa Jawa nggih. Ing pembelajaran sak menika sampun mlebet bab sekawan nggih, bab terakhir ing kelas gangsal yaiku sinau aksara Jawa. Nah, kalau rumiyin nalika semester setunggal kita sampun sinau aksara Jawa lan pasangane nggih, ananging namung dugi aksara la nggih, pasangan aksara la. Nah, sakniki ing semester kalih menika arep sinau pasangan aksara Jawa sedaya kabeh nggih saking ha dumugi nga. Yuk saniki dibuka LKS Basa Jawa kaca 48 utawa halaman 48 nggih. Nah, saking aksara nglegena kang cacahe kalih dasa nggih. Ha, na, ca, ra, ka, da, ta, sa, sakwalekane da nggih. Sa, wa, la, pa, da, ja, ya, nya, ma, ga, ba, ta, nga. Nah, sakniki sinau kalian ngapalke pasangane. Ingkang sepisan pasangan aksara ha. Pasangan aksara ha ditulis ing sisihe utawa di sampingnya, nggih. Kados niki. Terus pasangan na kuwi ditulis ing ngisore lan nyambung karo aksara dhuwure. Seperti ini. Pasangan na. Lajeng pasangan ca ditulis ing ngisore ya. Ca. Nulis pasangan ca niku huruf C, lajeng mendhuwur, mengisor, nyamping, mudhun. Nggih. Huruf C, mendhuwur, mengisor, nyamping, mudhun. Nggih, pasangan huruf ca. Lajeng pasangan huruf ra kuwi padha karo aksara asline nggih, gampang. Terus ka ditulis ing ngisore, da kados niki, ta seperti huruf aslinya cuman nggak ada burine nggih. Lajeng sa. Pasangan sa ditulis ing sisihe sama seperti ho ya. Kaya huruf A. Pasangan wa ditulis ing ngisore lan nyambung karo pasangan aksara dhuwure ya. Kayak huruf C. Seperti itu. Lajeng pasangan lo kados niki ya, kebalikan pasangan ho ya. Lo. Lajeng po. Sakniki pasangan aksara po. Nah, kayak huruf N. Pasangan do ditulis ing ngisore. Berarti pasangan sing ditulis ing sisi yaiku pasangan ho, pasangan so, pasangan po. Nggih, sakliyane ditulis ing ngisore. Pasangan do sakniki seperti huruf W. Pasangan jo atas niki. Pasangan yo sama seperti huruf aslinya. Lajeng pasangan nyo kuwi ditulis ing ngisore lan nyambung. Jadi pasangannya kados niki nggih. Ini. Nah, niki nyambung aksara dhuwure ya. Lajeng pasangan mo kayak huruf C. Pasangan go gampang kayak asline ya. Lajeng pasangan po C, plungker, mudhun. Nah, pasangan po. Lajeng pasangan to sama seperti do ananging wonten plungkere. Nggih, niku pasangan to.
terakhir pasangan ngo padha karo aksara asline nggih. Dadi wonten ingkang ditulis persis kaya aksara asline yaiku aksara ra, aksara ga lan aksara ngo. Juga aksara ya nggih. Nah, sakniki tugasé adik-adik ngapalke aksara lan pasangan nggih. Nah, ingkang tesih kesupen tentang sandangan, yuk sakniki sekalian nggih. Sandangan swara kanggo nulis i nganggo ulu, kanggo nulis u nganggo suku, kanggo nulis nganggo taling nggih. Rene, sate nganggo Kalau itu nganggone pepet, peteng, pete, pakainya Kalau ini lajeng nggo nulis o nganggo taling tarung. Taling itu ditulis ing ngarepe, tarung ning dhuwure nggih. Niku aksara sandangan swara. Sakniki sandangan panyikekwando utawa kanggo mateni huruf. Kanggo mateni huruf H kuwi nganggo wignyan nggih. Kanggo mateni huruf R nganggo layar. Kanggo mateni huruf eng cecak ya. Cecak itu ditulis ing dhuwure. Lajeng kanggo mateni ing akhir kalimat nganggo pangkon. Nah, terus aksara wianjana itu yang kerangkep, misalnya kerangkep R itu pakai cokro. Misalnya Prabu, pra berarti P aksara po, lajeng kerangkep R. Nah, niki nggih. Nah, niku tentang sandangan. Nah, sakniki tugase ing LKS halaman 50, halaman 50 dikerjake gladi setunggal nggih, nyalin aksara Jawa lan pasangane supaya anak-anak apal nggih. Mangke dituliskan mriki, difoto, kirim ke WA Ustazah. Ngoten nggih. Baik Ustazah akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.